Gabus sih korek lho. Kayaknya kurang abot ngarep Mas Irul. Yo. Pol. Mas Nif, kata Nif. Tuh ya. Oh, enak. Wah, iya. Ayo iki sing suwe sing luwe. Kan suwe mesti luwe. Loh Nif, aja dindekno Nif. Waduh. Sampeyan wadah temen, Om. Dari kokon maju, Bang. Oh iya anjene. Soalnya pesawat kan gak bisa mundur, Om. Terus tambah dindekno nek ngono. Wah, iki sijine iki. Finish. Lep. Ah, iki ngene Anif. Jelap. Jelap. Wong-wong kate panen sawi koyo iki.